sesarengan SKD Audio Sound System. Tardi Laras. Sukiti Audio Sound System. SKD Sukiti. Apa iya? Banjarharjo, Kebak Kramat Karanganyar. Kagungannya Pak Sukiti. Iya. Protokol. Gak. Riana Jaya. Sing tancah bejo. Jati Gading Kaliboto. Esok awan neng omah wis ora kerasan keluyuran anggolek isih tak sayang mubeng miter anggonku ngideri ora krasa esuk awan nganti wengi riri man yen nganti liya kang nyawa kleyang tak sawang mensok ning epan kekencangan tak rindik saka katuban sarawi ngoceh dheweke ngalih bensukan monggo Kang Mas kalau kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku koming sleret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen lakon nyanding slirate ora bakal atiku kegiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendung atiku sansaya dadra tak seranani sun pikat puluting benda awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng miter anggonku ngideri ora krasa esuk awan ati wengi maneman yen nganti liya kang nyawa kleyang tak sawang mensok ning epan jangan tak ringgih saka katuan sarawi ngoceh dheweke ngalih kalau kae tak suwun mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku koming
sleret ireng tak sawang tambah manis bunga yen lakon nyanding kirane ora bakal atiku kegiwang liyan yen si undang podangan dudut ati kepratan ora mendong atiku sansaya ndegrong tak seranani sempikan puluting bendo yo ya sampun so hey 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 oh oh oh
bebasan wanci panglong tanpa oper peteng jedot bebasan wanci panglong tanpa oper peteng jedot
jaluk ana ini ana omah cilik cakruk tangan ngadong jaluk tangan ngadong jare jaluk omah cilik jenenge cakruk ngetan bali ngulon apa sediane kelakon bayeme kuning-kuning ayame pinujuti sanding ayame pinujuti sanding pentil asem caluk kembang randu karo mata priyut ngantuk mata priyut jenenge ngantuk omah cilik jenenge cakruk ngelor bali ngidul saiki awor sesuk ra kumpul sak gelase wesi sak lawase ora lali sak lawase ora lali pentil asem caluk pitik cilik puthuk omah cilik cakruk kembang randu jenenge kakaro kembang randu jenenge karo kilo abetulane karo bojo abot titane etan kali kulon ya kali tengah kali ana umote etan kemati kulon kemati pentil asem caluk tangan ngadong jaluk dalang wedok cempluk mata priyut jenenge ngantuk mata priyut jenenge ngantuk Ya. kantil emas keong keong emas Kantil kantil emas keong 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 emas kantil kantil awati unter ngiwo nek aku anak tinggal lunga halala kantil keong halala keong emas kantil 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 emas keong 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 emas kantil kantil sakelo abot gulane karo bocah ala kantil emas keong ala keong emas kantil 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 emas keong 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 emas kantil kantil Jarek kawong biru-biru atiku bingung ra bisa turu ala kantil emas keong ala keong emas kantil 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 emas keong
Lantar Dilaras SKD Audio Sound System Latan Banjara Coba Keramat Karanganyar Ruki kadang-kadang Riana Jaya video syuting saking dan Jati Gading Kaliboto Mojo Gedang Karanganyar yang selalu bejo. Mas Bagong. Oh adik joget. Mangga Bu Sri Suwanti kacung kuning. Saya Lantar Dilaras. Jeberan Sam tidak jawab lupus Ragen. Janjimu wong ayu nyitrani njur lali karo sae awakku iki amarga mikir wong sing senani monggo kowe isih nyande mrono mrene setakowo ora bisa nadi
Monggo Bapak Sikir maju mriki. Ardi Laras. Janjimu wong ayu nyetrani saiki njur lali arusae awakku iki amarga mikir wong sing cukune tadi apa nalika biyen kowe isih nyanding amrana mrene setagawa ora bisa nadyanmu pisan malih tung gentak gentung duet semanggaken para pametri budaya ingkang kepareng rawuh sesarengan Tardi Laras. Yo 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 siap bos. Deyana sing tak tresnani rino wengi alau leo leo alau leo leo aku ora bisa lali mong sliramu pemujaning ati asik pasti Tardi Laras yo iki
tresno nanging atiku gawe lara arti laras lho iki Arti laras ning opo sih mutega asih aron soke pemburu sinden kaya Jen mania ole mania ugi dawu mania Bunda Fitri Sasan Pamusan Mas Lendi Tania Jaya Ugi Bantro Selamat malam Mas Tri Yuk kak yuk Yuk kak yuk Yuk kak yuk Yuk kak yuk Diana sing tak tresnani Rina wengi mung impi ala ole aku ora bisa lali mung sliramu pujane ati Kalaju sambung wanci dalu sambung wanci dalu Tardi laras gede pangapuramu Nimas pepujian sejak hatiku sambuku wis ngrupe dosaremu Engkang nyarule yo bunga
kang berat. Bocah loyo apa sira satelu kanthi Lali po ngantuk. ngantuk campur Menda boyo yen urip lan nantipa RC Media Arti Laras Mbak Fitri Budawang Mas Jamidam Hasan Pamungkas sing gedhe pangapuramu nimas pepujianku jejantung hatiku sambung kuwe wadinamu ruwe dosaremu Kang Mas Kang Marang urip lestarine Anangka ingkang nyaruwi nyapa ngakibate aku Remu ing atiku bocah telu buka telu buka papat bocah telu tekan Yo galak mentah. Menda boyo ya urip lan Sembah nuwun Mbak Bayang Ragi. Iya. Yo Dik Yana. So. Lestari. Sang Dewi katon lam-lami ambabar wangi semi
arum kembang melati dasar ulane dadari yo tresno kang sejati manggiyo lestari amanggung kembang suci yang semsak sepi ku kelono tawang miteritan bawangenan lumaku tembus marang kabahagiaan banget manis yen sinawang Ardi Laras katon lam-lami ambabar wangi semi arum kembang melati dasar ulane dadari yana kang sejati manggiyo lestari angidung tembang suci yang semi sakronde sepi lono tawang miteritan bawangenan lumaku nembus marang kabahagiaan banget manis yen sinawang Mas Tri, kita harus milir. So, yo, duete kali sinten? Karo Mbak Riri. Ya Ri, kita harus milir. Kita harus milir, cok. Kita harus milir. Ardi Laras.
Tan kanten Mbak Fitri dari Jakarta, Daruka Mas Heri Sumbawa. Selamat mendengarkan Tar Dilaras. Tanganku ngamboro anembus mega, edong lintang sesulung pada rembulan. Tak goleki ana ngendi si Panjerino, tak titipi kidung tetep pemburu sinden. Riri lho iki cok. Amung sora serang rekek si mangga, tak titipi layang kitur, tak sampirke angin semilir, ora krasa sliramu langsung tak pikir. Mangga ya Mangga, Bu. kene ya. Rino wengi wewayangmu beto atiku, sing tirta saupara kapan kaya aku bisa gegem lintang nganggo endahe rembulan. Aku sampai wajar lamun tak jengkar, sekarang mekar ing orang kelakatan kau tunggu tumete sing berdo kanggo nelesi rungkolo Ardi Selamat malam Mbak Fitri dan juga Mas Heri Sumbawa. Ardi Laras. Tanganku ngamboro anembus mega, edong lintang sulung padang rembulan. Tak goleki ana ngendi si Panjerino, tak titipi kidung tetep jantung. Lungitan, lunglungan lan rerambatan. Amung sora sarang rakit silangga, tak titipi layang kiting, tak sampir angin sumir, ora krasa sliramu langsung tak pikir. Rino wengi wewayangmu beto atiku, sing tirta saupama kapan kaya aku bisa gegem lintang nganggo endahe rembulan. Aku samparang kuwatir lan mutab jengkar. Pupu saya nelongso Mas. Bapak pupu saya nelongso ya. Asik.
Neng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku menting liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing segara asik Sesek ning jero dodo pancen nglarake Koyo cong. arep kepiye maneh kowe wong ra duwe aja selak batinmu Dolita. kangenanmu kang mas pupusan rasa tresnaku apa iki sadanane takdirku sing jawabke sliramu beda beda ambe wis ati rasaku kemas rungono tangisku becike kowe lunga saka uripku Bari basan ngrangge lintang neng akoso kowe tega gawe lara iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe Matur sembah nuwun Bapak Akil, Mas In, terima kasih Mbak Riri. nggih Mas